Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'idil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sadatal masyayikh, ulama anal a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu dan doa. Pejabat pemerintah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, bersama anggota TNI dan Polri yang sama-sama kita hormati, kepala desa, perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, takmir masjid, adik-adik remaja masjid, sahabat-sahabat gerakan pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, adik-adik santri yang kita cintai, yang kita banggakan, ibu bapak, hadirin hadirat, malam ini kita bahagia menghormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang seharusnya memperingati Maulid Nabi itu jangan hanya setahun sekali, jangan cuma di bulan Rabiul Awal saja. Memperingati Maulid Nabi itu bagusnya setiap hari. Jadi penceramah-penceramah niku ben laris. Sesering mungkin kita mengadakan peringatan Maulid Nabi agar kita diingatkan kembali, diingatkan kembali, diingatkan kembali, dan terus diingatkan kepada sirah nabawiyah, kepada sejarah hidup Nabi, kepada perjalanan dan perilaku hidup Nabi yang merupakan cermin agung kita, uswatun hasanah dalam kehidupan kita, untuk kita contoh, kita teladani, supaya kita menjadi manusia-manusia yang baik dan benar serta diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu para jamaah, jarak antara kita dengan Rasulullah itu sangat jauh. Hampir 15 abad. Hampir 1500 tahun jarake kula jenengan dateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu ibarat sumber mata air yang airnya sangat bersih, airnya sangat jernih, airnya sangat bening. Karo ngenteni ngombene. Cepet sak kene ne. Banget. Sumber mata air yang airnya sangat bersih, sangat jernih, sangat bening. Sedangkan kita itu ibarat sungai-sungai kecil yang sudah sampai ke muara. Airnya kotor karena sampah, airnya keruh karena lumpur. Keruh itu bahasa Inggrisnya the butek. Jadi nek Kanjeng Nabi niku sumber mata air sing banyune bersih, jernih, bening. Nek kula sampean kali-kali cilik sing banyune kotor, banyune butek,
Napunten, malam ini yang saya hadapi adalah orang-orang butek. Yang ceramah sendiri juga termasuk orang butek. Memang kita hidup di zaman butek. Ibu bapak, banyu niku yen butek, apa sing dadi isine ora jelas. Nggih napa nggih? Mbah ora digatekke kok. Tolong panitia, tenang, kita langsung ngaji. Panitia, biar jamaah bisa fokus dan konsentrasi. Saya ulangi para jamaah, kita hidup di zaman budek, segala sesuatu seakan enggak jelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kali niku yen banyune budek, apa sing dadi isine ora jelas mergo banyune budek. Iki cilik apa gede ora jelas. Iki ndek apa dawa ora jelas. Iki gembu apa atos ora jelas mergo banyune budek. Nah, kita hidup di zaman budek. Maaf. Sekarang ini mana yang baik, mana yang buruk, enggak begitu jelas. Mana yang benar, mana yang salah, enggak begitu jelas. Mana yang halal, mana yang haram, enggak begitu jelas. Mana yang ahlus sunnah wal jamaah, mana yang bukan ahlus sunnah wal jamaah, enggak begitu jelas. Bahkan mana yang Islam, mana yang tidak Islam, enggak jelas. Buktine sing ora Islam nyolong, sing Islam yo kurang banter. Sing ora Islam korupsi, sing Islam yo sing ora Islam ngrasani, sing Islam yo sing ora Islam pacaran, sing Islam yo. Ora jelas. Maka bagi kita yang butek-butek ini wajib untuk mendekat ke sumber mata air untuk mencari kebeningan, untuk mencari kejernihan. Siapa sumber mata air itu? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak bisa sampai ke sumber mata airnya, minimal paling tidak kita mendekat ke sungai-sungai besar, nyaket dateng kali-kali gede sing banyune jeh bersih, jeh jernih, jeh bening, agar kita mendapatkan gerojokan air yang bersih dan jernih, sehingga lama-kelamaan butek kita akan hilang dan kita ketularan bening, ketularan bersih, ketularan jernih. Para jamaah, siapa yang dimaksud sungai-sungai besar yang airnya masih bersih yang harus kita dekati? Tidak lain dan tidak bukan adalah para ulama, para habaib, para kiai. Sing kiai tenanan. Apa ana kiai sing ora tenanan? Wonten zaman akhir niki malah kathah kiai sing ora tenanan. Gayane kaya kiai padahal sejatine dudu kiai. Penampilane kaya kiai padahal asline mboten kiai. Macake kaya kiai padahal asline mboten kiai. Ngapunten, yen kiai tenanan niku mesti nate mondok ten gene pesantren. Napa ten mriki wonten ora tau mondok dadi kiai? Mesti bingungne wong. Tur mondoke nggih suwe, ngajine tenanan, riyadhoe tenanan. Runtut ngajine, modale lengkap,
sehingga bisa membimbing umat, bisa membina masyarakat, saged ngemong santri. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nek kiai tenanan ku mbiyen ngajine ten pondok pesantren suwe. Jangkep ngajine. Cara ngaji nahwu ngoten mulai paling rendah awamil jurjani, apa nahwul wadhih. Ku terus munggah matan jurumiyah, munggah ngaji meneh imriti, munggah ngaji meneh mutammimah, munggah ngaji meneh Alfiyah Ibnu Malik, munggah ngaji meneh Ibnu Aqil dan seterusnya. Cara ngaji fikih mulai mabatik fikih juz 1, juz 2, juz 3, juz 4, juz 27, juz 36. Kok akeh men juse. Nembe munggah ngaji kasyifatus saja, Safinatun Najah, Sulam Taufik, kok munggah ngaji takrib, Fathul Qorib, munggah meneh Fathul Muin, munggah meneh Fathul Wahab. Niku nek kiai tenanan. Lha nek kiai sing ora tenanan, ngajine mboten kitab Fathul Wahab, tapi kitab Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter karo Nihayatul TikTok. Sanad keilmuannya nanti sampai ke guru besarnya Syekh Google radhiyallahu anhu. Nek kiai tenanan niku sanad ilmune nyambung sampai ke Hadratul Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kiai niku ngaji dateng kiaine. Lajeng kiaine wau ngajine dateng kiaine. Terus kiaine ngaji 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 dateng kiaine. Munggah terus ngantos Kanjeng Nabi. Niki perlu kula aturaken soale ngapunten. Akhir-akhir niki mulai bermunculan kelompok-kelompok sing anti kiai. Ora doyan ulama, moh karo kiai. Prinsip mereka apa-apa kudu langsung Kanjeng Nabi. Nek ora langsung Kanjeng Nabi, ora gelem nrimo. Jarene ngopo kiai-kiai? Kiai ya padha wonge kok. Pancene kiai kuwi dudu gendruwo. Mangan padha segone, ngentut padha basine. Iya, pancen mangan padha segone. Tapi wonge ora kaya rupamu. Lho kula nggih mikir, ana wong kok apa-apa langsung Kanjeng Nabi, moh lewat kiai, langsung Kanjeng Nabi. Lah dirinya itu kenal Kanjeng Nabi teko ngendi? Kapan leh ketemu Kanjeng Nabi? Halo. Kapan leh ketemu Kanjeng Nabi kok moh ulama apa-apa langsung Nabi? Ketemu Kanjeng Nabi ora nate, jangankan fil yaqdhah, ketemu langsung ngimpi ketemu Kanjeng Nabi wae ora tahu kok apa-apa langsung Nabi, langsung Kanjeng Nabi. Ngapunten, ana maneh sing moh kitab kuning, kuno ngopo kitab kuning, langsung Quran, langsung hadis. Ngapunten sanget. Wontenipun kitab-kitab turas, kitab-kitab kuning sing dikarang dening para ulama niku justru nggampelaken kula panjenengan memahami kandungane Quran kalih hadis. Mergo kitab-kitab kuning karya para ulama itu menjelaskan secara rinci, secara detail isi kandungane Quran hadis. Tekan kula njenengan wis jelas, cetha, terang, kantun ngelampai, rak malah penak. Nggih napa nggih? Ngono. Lah nek arep langsung Quran, langsung hadis, nuwun sewu. Otak kita enggak mampu.
karena enggak mempunyai piranti keilmuan yang mumpuni, yang nyekapi. Wong ora tahu belajar nahwu, ora ngerti sorof, ora ngerti usul fikih, ora ngerti mustalah hadis, ora ngerti balaghah mantek. Wis gampangane ora ngerti ilmune lah. Padane kula sering maringi contoh ngeten. Ibu-ibu, kalau dirimu yang ayu yang merindukan aku, sebagaimana aku juga merindukan kamu. Kalau ibu kepengen merasakan wanginya kembang yang harum-harum itu, kayak kembang melati, terus kembang napa meleh? Mawar, terus kembang napa meleh? Kembang kenanga, terus kembang, kok kembang boreh barang? Kembang dahlia, kembang sedap malam, terus kembang, ya kembang api, genyumet lambemu, kembang api ya. Ibu kan bisa mendapatkan wewangian itu dari parfum, dari minyak wangi yang sudah diolah, teko bahan bakune, disuling, disaring, bening, dikemas jadi parfum. Kan malah enak. Lah nek arep langsung teko sumbere, berarti padha karo panjenengan pengen merasakan wanginya kembang, langsung menyedot iki mau. Ya menyedot dari kembangnya langsung. Itu bisa-bisa jenengan mboten kuat lho Bu, nek ambune nek iso-iso mumet bliyeng-bliyeng sirahe. Ngono lho. Sama bapak-bapak pengen ngunjuk jamu kok dicampur madu. Kan penak Pak nganggo madu sing wis dikemas kuwi Pak. Kuwi wis diperes, wis apik, wis disaring, disuling bening, kantun nyuntek, ngudek, ngelek. Loh, lah nek langsung. Lah kuwi padha karo panjenengan pengen merasakan madu langsung nyesep dari silitnya tawon. Aboh kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, sekarang gini aja. Apa yang harus kita contoh dan kita teladani dari Rasulullah? Ibu bapak, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah, kalau kita membaca Al-Quran mulai pertama suratul Fatihah sampai terakhir minal jinnati wan nas sebanyak 30 juz 114 surat, kita enggak akan mendapati satu ayat pun yang memuji tentang ketampanan Rasulullah. Boten wonten ayat Quran sing ngelem baguse Kanjeng Nabi, gantenge Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi niku bagus, ganteng, tampan, handsome, sempurna gantenge. Loh, katanya yang paling ganteng itu Nabi Yusuf. Ngeten. Memang Nabi Yusuf ganteng. Gantengnya Nabi Yusuf itu mukjizat. Siapapun akan terpesona memandangnya. Tapi orang masih bisa mensifati Nabi Yusuf itu begini, gantengnya begini. Dan orang masih kuat memandang wajah Nabi Yusuf berlama-lama, menikmati keindahan dan ketampanan wajah Nabi Yusuf. Masih kuat, masih bisa. Tapi kalau Rasulullah, saking sempurna ketampanannya, gak ada yang bisa mensifati dengan tepat, dan gak ada orang yang kuat memandang wajah Rasulullah berlama-lama. Lek digambarke ngeten Bapak Ibu, Nabi Yusuf itu rembulan, kalau Rasulullah matahari. Orang kan masih kuat memandang rembulan berlama-lama, bisa menikmati keindahan rembulan, betah kuat nyawang rembulan suwe. Gini apa nggih? Tapi kalau matahari gak akan kuat, lek nyang srengenge matamu itu ndak. Siapa ngomong matamu dhewe? Iki bahasa Indonesia kok. Tidak akan kuat untuk mementelenginya, menjenggilenginya. Ndak kuat, pasti belereng. Ndak akan kuat. Gini loh,
Kalau masih bisa disifati satu-satu-satu itu berarti belum mentok, belum mencapai puncak. Kayak perempuan cantik ya, kalau masih bisa disifati kecantikannya, oh berarti belum mentok itu, belum mencapai puncak. Ono bocah lanang jatuh cinta karo bocah wedok, ayu. Terus ditakoni koncone, piye mas, bocah, ayu mas, ayu, ayu ne piye, cantik lah, bibirnya merah delima, pipinya apel Australia, biji matanya anggur Amerika. Wes gampangane raine kaya pasar buah. Wes kabeh buah ngelumpuk nang wajahe. Itu berarti belum cantik beneran, belum mentok. Wong ijeh kena disifati siji-siji. Wong Jawa rak yo duwe to kanggo ngelem ngono kuwi. Rambute ngandan-ngandan ngombak bakung. Apik lho, rambut sing apik rak ngono kuwi, Bu. Ora lurus, ora keriting, tapi ikal bergelombang. Ngene. Ngandan-ngandan ngombak bakung, gek dawa pisan. Ini kalau dibelai mesra banget. Sayang, rambutnya dawa. Yen rambut endek kan ora penak. Sayang, menotok. Rambut sing apik ngandan-ngandan ngombak bakung. Enek rambutmu kan ngelinggis ngecocor. Pipine duren sajuring. Irunge bawang sebungkul. Ngoten nggih. Untune miji. Ya Allah ra nyaut untune miji timun. Buah timun itu kalau dibelah, bijinya itu rapi roto. Gigi yang bagus kan gitu. Rapi roto. Untune miji timun. Lah nek untumu kan genteng korat karit. Pating serongat, mulane akeh ibu-ibu kepengin untune rapi terus dipageri kawat. Lah ya sing arep nyolong untumu ya sapa? Sakjane aja trimo pageri kawat ngono Bu, mesisan dicor. Pola-pola ngrubah tatanane pangeran. Lembeane belarak sempal. Lah lembean sing apiki kaya blareke klopo sing sempal genteang-genteang. Ngene lho Bu nek lembeane. Ngene. Kaya blarak sempal. Apa maneh gelange akeh. Bisa krimping, krimping. Bangkeane nawon kemit. Tawon nek kemit iso bangki apik. Lah nek ibu-ibu sadang kene kan bangkeane ngebo meteng. Bunder ser ora ana geret-geretane. Melaku iso ginuk-ginuk. Loh kalau masih bisa disifati satu-satu berarti belum cantik beneran. Lebih cantik kuwi nek ora iso nyifati. Piye Mas bocah? Ayo Mas. Ayo. Ayune piye? Wis mbuh pokoke. Ayune lho piye? Mbuh pokoke. Ayo tenan. Luweh ayo meneh lek wis sama sekali ndak iso nyifati. Nembe ditakoni, piye bocah ayu? Mbayang notok tek semaput. Rasulullah itu sempurna ketampanannya. Tampan indah menawan. Kalau bahasa Arabnya jamalun. Mulane dilagokne nang selawatan. Oh ya jamalu ya jamalu. Jamalun. Indah. Jamalak ma fisnin. Jamalak kan masyafit misluhain jamalak indah mempesona. Iki ngrungokke apa ora to wong-wong iki? Jamalun itu takrifnya hampir sama dengan adil. Ya, adil itu kan wad'u syai' fi mahallih. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu adil. Lawan dari adil adalah zalim. Wad'u syai' fi ghairi mahallih. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Contoh-contoh. Kopiah kalau saya taruh di kepala, ini berarti saya adil karena saya letakkan di tempatnya.
Tapi nek kopiah tak seleh nang dengkul, zalim. Kopiah tak seleh nang dengkul, pas kenduren selamatan ben oleh berkat loro. Mergo dikira budal karo adikku. Sandal kalau dipakai di kaki namanya adil. Sandal kok dicentel ning kuping kiwa tengen, zalim. Paham? BH dinggo nododo, adil. BH digawe kacamata, zalim. Ono kok katok digawe masker, zalim itu namanya. Nah, tubuh yang indah itu kalau organ-organ tubuhnya tepat berada di tempatnya dan ukurannya proporsional, pas banget. Sikil yo gak dawa seh, kocek mlakune. Ngapunten, payudara itu indah kalau tempatnya di dada ibu-ibu. No dadane banser, elek. Apa maneh manggon ning bathuk ini, dudu payudara kuwi udun. Maka wajah yang tampan indah itu seluruh organnya tepat berada di tempatnya. Alis, telapuan mripat, hidung, bibir tepat sekali, proporsional. Saged bayangaken nggih? Nek irung jaraknya terlalu jauh dari bibir, enggak indah. Irung nombon-bonan madep mendhuwur pisan. Apa mripat kiwa tengen terlalu dekat dengan telinga, enggak indah itu namanya. Maka Rasulullah itu ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Manusia yang paling bagus, sempurna, baik dari segi karakter kepribadian maupun dari segi postur tubuhnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ketika Rasulullah berjalan bersama dengan sahabat yang terkenal tinggi besar kayak Sayyidina Umar, kayak Khalid bin Walid, Rasulullah enggak kalah tinggi, enggak kalah gagah, tetap lebih tinggi Rasulullah, lebih gagah Rasulullah. Sebaliknya kalau lagi berjalan dengan sahabat yang pendek kayak Abdullah bin Mas'ud, Rasulullah enggak kelihatan terlalu jangkung. Ini mukjizat. Muapik lah pokoknya. Bapak Ibu para jamaah, kalau kita membaca Al-Qur'an, kita juga tidak akan mendapati satu ayat pun yang memuji tentang nasabnya Rasulullah. Padahal jalur keturunan nasab Rasulullah itu paling mulia sejagat raya. Tapi mboten enten ayat Quran sing ngelem nasabe Kanjeng Nabi. Kita juga tidak akan mendapati satu ayat pun yang memuji Rasulullah tentang kepinterannya. Padahal enggak ada tandingane pintere Kanjeng Nabi niku mboten enten tandingane. Yang akan kita dapati dalam Al-Qur'an adalah Allah Subhanahu wa taala memuji sang Rasul kekasihnya itu dalam hal akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sungguh engkau Muhammad benar-benar berada pada budi pekerti yang agung. Ini artinya apa, para jamaah sekalian? Sebagai umat Muhammad, nilai kita bukan dari wajah. Bapak, maaf, nilai jenengan bukan dari wajah jenengan yang tampan rupawan, yang ganteng, bukan pula dari potongan tubuh jenengan yang kekar, atletis, gagah, gede dhuwur, kuning kulite sauntu-untune. Ibu, nilaimu juga bukan dari wajahmu yang ayu, kemrusu, cantik, menarik, bukan pula dari bodimu yang keboy, semluhai, aduhai, imut, yahud, bahenol, menomenol, semok, kembelenok, kemontok, kementek, kementek, kemolek, kinyis-kinyis, mingis-mingis, mentong-mentong, moblong-moblong, bahenol, denok-denok, debleng. Bukan. Nilaimu juga bukan dari nasab keturunanmu. Nilai kita bukan pula dari kepinteran kita, kecerdasan otak kita, bukan. Bukan pula dari pangkat jabatan kedudukan duniawi kita, bukan. Nilai kita juga bukan dari harta kekayaan. Nilaine menungso yo ora teko donya, kaya umume masyarakat kita, ngapunten-ngapunten, masyarakat kita ini memandang orang mulia dan terhormatkan dari kekayaannya, nggih napa nggih? Pokoke lek wong sugih dihormat-hormati, dimulyak-mulyakne. Lek wong ora duwe, wong melarat diremeh-remehne. Ten mriki nggih ngoten? Kok padha nggih ten pundi-pundi?
nganti ana acara apa-apa wae kuwi wong sugih tekone keri manggon ngarep dituntun panitia kek panitia leh nyambut bungkuk-bungkuk jempole maju monggo bapak monggo bapak monggo ibu monggo monggo manggon ngajeng monggo wong melarat tekon disiki dongsong ning isor wit padahal wong melarat iki ora usah didongsongne lho dongsong-dongsong dhewe. Itu bukan hanya berlaku untuk orang biasa, kiai loh kiai. Kiai kok melarat? Ora dihormati yo. Aku teko yo langsung disambut, dikawal mergo mobilku rondo apik. Cobi umpama kula ndugi mriki nggawa sepeda motor welek etek-etek-etek-etek kon balik bareng karo panitia. Rapat kapan ten gene rapat niku sing ngomong wong sugih liyane meneng cep klekep nek sing usul wong sugih padahal sing sugih kuwi urung karuan urun urung karuan nyumbang tapi lek sing ngomong wong sugih liyane meneng ayo nggon rapat kok sing usul wong melarat ora direken ora digatekke kadang lagi arep usul tangane dijunjung usul dadi batek karo kancane kok ora usah dijunjung tanganmu, kedengkek engko. Wis meneng ora usah usul manut, mangan-mangan. Wong melarat iki diomongi mangan ngono mingkem kok. Padahal niki wau nggih kula sampaikaken, donyaku remeh dalam pandangan Allah. Donyaku hina dan menjijikkan. Kanjeng Nabi nate mlampah-mlampah kalih para sahabat. Terus di pinggir jalan mendapati ada bangkai anak kambing. Anak kambingku bahasa Inggrisnya the cempe. Batang cemeng. Terus dipegang telinganya, dijunjung sampai Kanjeng Nabi. Kayak Kanjeng Nabi dawuh, "Hadhihi dunya. Ad-dunya kita. Ad-dunya jifa. Iki lho donya. Donya kuwi ngene iki. Donya kuwi batang napa? Kok ora semangat to? Donya kuwi apa? Ya Allah, artinya hina, remeh, menjijikkan batang-batang. Makanya terus kula angen-angen. Pantesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ditawari Rasulullah, siapa di antara kalian yang mau menginfakkan hartanya di jalan Allah? Ngacung, kula Kanjeng Nabi, jenengan Abu Bakar. Nggih, pinten sing diinfakne donyane? Sedaya. Ora iman, boten wong batang kok batang. Abu Bakar Siddiq bisa memandang dunia sebagai batang. Makanya boten enten hubbud dunya, kemilian dunya, seneng dunya, babar pisan boten wonten. Para jamaah, orang kalau sudah muka syafah niku ngoten. Dadi nyawang dunya niku ketok batang. Nyawang duit niku ketok sampah. Lek kula dereng saged nggih panitia kula dereng saged. Kula nyawang duit nggih tetep ketok duit. Engko nek aku ngomong aku iso nyawang duit ketok laran, kok mulih disangoni laran kok. Mboten saged kula, sik tetep nyawang duit nggih ketinggal duit kula. Lih. Iki nek Kanjeng Nabi dawuh donya kuwi batang. Halo. Ana wong kok senengane ngelumpukno donya kuwi berarti padha karo ngelumpukno batang dikelumpukne. Ana wong kerja ra karuan polahe, maju mundur ngalor ngidul, ngetan ngulon nibo tangi riwari mobat mapit morak marik mosak masik moncat mancit kalang kabut jungkir walik pergi pagi pulang petang koyang payingan. Pontang panting pantat panas pinggang bekal perut perih pala pusing beringas beringis pelirak pelirik pelorak pelorok pendelak pendelik peletak peletik penculat penculot perang purung prak prek penghasilan pas pasan pengeluaran pol polan potongan pirang pirang pajak pungutan premi pulsa pola era karuan uber uber donya kuwi berarti ya uber uber apa maneh ana wong gegeran kok perkara rebutan donya kuwi sejatine rebutan. Kamangka makhluk sak donya iki sing seneng rebutan batang imek siji, asu. Senengane rebutan batang yen namung asu. Mulane lek eneng wong kok gegeran perkara rebutan donya, jenengan tingali ngen wajahe lak mirip.
Apa maneh nek pas tukaran ambek mecucu-mecucu. Sapa muni persis, Mang? Matur suwun. Wong donya niku batang, ngono e wong sadang edo pengen sugih. Do seneng nglumpukne donya. Ngapunten. Sing ngrawuhaken mriki niki sedaya rak pengen sugih to nggih? Ketara. Padahal sugih melarat niku mboten saged diusahakno menungso. Umpama sugih niku iso diusahakne menungso, wong sadang wis sugih kabeh. Menek usaha wis suwe kok. Sangkingane ora keturutan. Kula pun sering matur, sugih melarat niku pawaan. Wong kuwi ana sing pawaan sugih, ana sing pawaan larat. Padha karo lemu kuru, pawaan. Ana wong kuwi pawaan lemu, ana pawaan kuru. Wong kuwi yen pawaan lemu, najan mangane sithik, ya lemu. Lha kuwi kudung ping iki. Lemu. Kuwi mangane ya sithik ya diet bareng. Tapi mergo pawaan lemu ya tetep. Wong kuwi nek pawaan kuru, najan mangane akeh ya tetep kuru. Ora iso lemu, paling isone mung atos ngono. Engko nek wis metu ya gembuk meneh. Wong kuwi nek pawaan sugih najan kerja santui. Ya santai nek bocah saiki ngarani santui ngoten, Pak. Pawaan sugih kok gadah toko setunggal ngoten niku ya sugih, iso mbangun omah, iso tuku tanah, iso tuku mobil, iso lunga haji, pancen pawaan sugih. Yen pawaan melarat mbok kerja polahe ra karuan. Saenenge pegawean dilakoni ya tani, ya kebon, ya tegal, ya dagang, ya maklaran, ya mblantik, ya golekne bojo wong. Ya melarat wong pawaan. Modele kok kaya ana sing arep protes ngono to. Halo. Halo. Sugih duwe tokek kuwi ora mergo kerja. Ana sing duwe prinsip, kalau pengen duit banyak kerja keras. Kalau enggak mau kerja keras, enggak bisa dapat duit banyak. Kuwi yo salah. Kadang kerjane keras ora karuan entuk duit yo mok sithik kok. Nes sawah mulai isuk sampai sore, budal pitik urung nelek. Mulai anak wis do turu kabeh. Sedina mek oleh 100.000. Keras kuwi kerjane. Ana sing kerja ora keras, lungguh nyekeli mik karo ngomong sak jam ngono ae. Entuke ya wis akeh kok. Hi. Yo batang, batang yo wis seneng kok. Lho ngono. Ngapunten. Mulane kerja kuwi ibadah. Rezeki kuwi jatah. Sampean kerja entuk ganjaran nglakoni ibadah rupa kerja. Saman gak kerja, gak entuk ganjarane ibadah kerja. Ngono ae. Tapi nek urusan mangan, kerja ora kerja tetep mangan. Kula mboten seneng lek ning wong ngomong ora kerja ya ora mangan. Salah. Wong akeh kok wong ora kerja ya nyatane tetep mangan. Bocah cilik-cilik iki kerja apa? Ya mangan kabeh kok. Malah enek wong iki lara nemen wis gak iso ngopo-ngopo mek kari matane tok sing ketap-ketip. Ngono kuwi pinggir-pinggire ya akeh jajane. Sing seneng ya sing nunggoni. Katik sing nunggoni pinter. Kapan ana jajan enak ngono ku sing lara ditawani. Jajan iki mbok pangan apa ora? Nek ora mbok pangan ya karowane. Nah, sing nunggoni ya tambah lemu, sing lara mundak ngenes. Akhire sing lara pesen, aku moh ditunggoni wong kuwi. Rezeki niku jatah. Sepiro jatah sing ditompo, ya terserah sing maringi jatah. Sinten Gusti Allah. Ana sing diparingi jatah akeh dadi wong sugih, contone aku. Jatah akeh. Ana sing diparingi jatah sithik dadi wong melarat, contone sing guyu mang. Sugih melarat iki ora perkara ngibadah. Iki perlu tak aturne. Aja salah paham. Soalnya kula kuatir ana wong ibadah tujuane pengen sugih donya. Pawaan-pawaan
Wong kuwi nek pawakan sugih, najan nakal mboten nate ibadah, ora nate salat, Ramadan ya ora poso, pengajian ya ora tau teko, karo tangga-tangga ya serakah, resek, ra gelem rukun, neng gaweane mendem. Iki nek pawakan sugih ya sugih. Najan nakal, nakal tapi pawakan sugih. Mriki enten mboten wong sugih nakal. Omahe sing endi? Menawa sempat engko tak ampirane. Wong kuwi yen pawakan ngapunten melarat, najan ibadahe kenceng. Salate jamaah terus, anggur bengi tahajud terus, wiridan ora leren-leren, ya melarat. Wong pawakan melarat. Jadi ibadah orang gue golek donya. Aku khawatir rungok nih wong sadang sholat kuwi ora kenek gue nyaur utang. Dapak sholat kenek gue nyaur utang wong sadang sholatnya lak wakeh-hakean. Allahu Akbar lunas. Penak men. Ibadah kuwi ora ngefek ten gini urusan donya. Lamun wonten efeke niku namung ambune mawon. Soale ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki panggonane amal, akhirat panggonane balesan. Ten donya dereng wonten balesan napa-napa. Amal apik ten donya nggih dereng nampi balesan napa-napa. Balesane benjang ten akhirat. Amal elek ten donya nggih dereng nampi balesan napa-napa. Balesane benjang ten akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak para jamaah, nang donya iki misale ana wong ahli ibadah. Nggih dereng nampi balesan napa-napa. Enek wong angger bengi qiyamul lail, salat hajat tahajud witir, salat hajat tahajud witir, asale wonge melarat terus malah dadi sugih. Nggih mboten. Najan sergep salat dalu, nek asli melarat ya tetep melarat. Balesane salat dalu mboten diparingne ten donya, benjang diparingne ten akhirat. Faham mboten? Ana wong sregep maca Quran, seminggu khatam pindho, seminggu khatam pindho, dadi saulane khatam ping 8. Setahun khatam ping 24. Masya Allah. Yang asale wonge ireng terus malah dadi kuning. Ya mboten. Sregep maca Quran nek asli ireng ya tetep. Ana wong ahli wiridan, ten pundi-pundi gawanane tasbih ngelewer dawa nanti putere. Klotak-klotak-klotak-klotak-klotak. Ora leren-leren ra mandek-mandek leh wiridan. Umi-umi e lambene. Sulastri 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 sulastri. Wer sumiyati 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 sumiyati. Wer sunarse sunarse sunarse. Wer sundari sundari sundari. Sulastri nesu sulastri. Asale irunge pesek malah dadi mancung yo mboten. Sergopo wiridan yang asli pesek ya tetep ngono lho Bu. Sebalike nang donya ana wong nakal ora karuan. Nggih dereng nampa balesan siksa napa-napa. Balesane diparingne benjing ten akhirat. Ana wong wedok gaweane ngrasani. Iki wonge teko, kudunge rupane kuning. Sedina ki nek ngrasani entuk 7, entuk 9. Ngono ku lambene ya ora mritili. Ilate ya ora mlungker. Untune ya gak rontok. Ya tetep iso etek-etek ewek-ewek. Lho guyu wonge. Tambah lancar nek ngrasani kok. Ana wong lanang hobine nginceng wong wedok adus. Ngono ku mripate ya ora terus kero, ora picek ora. Tetep plorak-plorok. Mergo siksane ngrasani, siksane nginceng wong adus niku benjing ten akhirat. Tangan dinggo nyolong, nggo nduduli bokong, ya ora kiting, ya ora ciker. Mulane sing tukang-tukang nyolong ya tuwenang kok. Ana wong lanang lakoni zina, ngono ku barange ya gak buklek. Sak kenek dinggo neh kok. Kuwi mergo balesane ora diparing neneng donya, tapi diparing nembenjing ten akhirat. Paham betul? Terus dari apa nilai kita? Ibu bapak jamaah rahimakumullah, nilai kita
bukan dari wajah, bukan dari body, bukan dari nasab keturunan, bukan dari kepinteran, bukan dari kekayaan, tapi nilai kita adalah dari akhlak, iman dan ketakwaan. Halo, kok kayaknya banyak yang gak merhatiin ya, apa karena terpesona memandang saya? Dilanjut beten, dilanjut beten. Nah gini, berarti kita hidup ini punya tugas bagusi akhlak. Kok nek akhlake wis bagus, sedoyo ketoto sae. Ayo, bagusi akhlake dhewe, bagusi akhlake keluarga, bagusi akhlake masyarakat, bagusi akhlake bangsa Indonesia secara umum. Kalau akhlak sudah tertata baik, insya Allah semuanya akan menjadi baik. Karena dari akhlak yang baik nanti akan muncul takwa, dan takwa itu nilai manusia. Takwa adalah kasta tertinggi, derajat tertinggi manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kalian di sisi Allah adalah yang paling takwa. Ibu bapak, dan takwa itulah sesungguhnya prestasi kita sebagai manusia. Allahumma shalli ala Muhammad. Banyak orang yang tertipu mengejar profesi, tapi dia lupa dengan prestasi. Padahal sesungguhnya nilai manusia bukan dari profesi, tapi dari prestasi. Ini ngerti ora ya? Halo? Muka-muka faham. Nah, prestasi itu takwa, bapak ibu para jamaah. Maka kalau sudah bicara soal takwa, profesi jadi gak penting. Apapun profesimu gak penting, yang penting prestasimu, yang penting takwamu. Kamu mau jadi petani, kamu mau jadi pedagang, kamu mau jadi TNI Polri, kamu mau jadi ASN pegawai negeri, kamu mau jadi ustad, kamu mau jadi pengusaha, gak penting. Yang penting prestasimu. Karena profesi itu hanya alat untuk meraih prestasi. Faham betul? Ya Allah. Ada orang yang salah mengerti ibu, ada yang salah paham. Anaknya dapat profesi dikira itu sukses. Padahal sukses bukan dari profesi, tapi sukses itu dari prestasi. Alhamdulillah mbak, anakku wis sukses, wis berwisuda dadi dokter. Wis sukses anakku. Maaf, dokter itu bukan prestasi, tapi itu profesi. Pangkat jabatan setinggi apapun bukan prestasi. Woi, itu hanya profesi. Apapun pangkatmu, apapun jabatanmu, yang dinilai adalah prestasimu. Dan prestasi sesungguhnya itu apa? Dekat dengan Allah, mengabdi untuk negeri, bermanfaat untuk masyarakat. Tak baleni, tak baleni. Itu prestasi. Dekat kepada Allah, mengabdi dan berbakti untuk negeri, bermanfaat untuk masyarakat. Walaupun maaf-maaf pangkate dianggap rendahan, dadi wakil ketua RT. Wakil RT. Tapi dekat dengan Allah, manfaat untuk umat, bisa mengabdi dan berbakti untuk negeri, itu jauh lebih mulia daripada yang jadi jenderal tapi jauh dari Allah. Tidak ada pengabdian untuk negeri dan tidak ada manfaat untuk masyarakat. Paham? Paham? Ngono. Woi.
Yang dinilai itu prestasi kita, bukan proses. Wis to dadi apa wae, dadi wong tani, sing penting parek nyang Gusti Allah, mengabdi untuk negeri, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Apa yang bisa kita sumbangkan untuk negeri ini, bukan apa yang saya dapat dari negeri ini. Terus manfaat untuk masyarakat. Dadi pedagang asongan, dadi kuli bangunan, tapi dekat dengan Allah. Mengabdi untuk negeri, manfaat untuk masyarakat, jauh lebih mulia daripada jadi pejabat tinggi tapi jauh dari Allah. Enggak mau ngabdi kepada negeri, malah merongrong negeri. Enggak ada manfaatnya untuk umat. Ngono. Woi. Paham mboten? Ya manfaati ora kudu dadi pejabat sampean. Malah kadang-kadang sing dadi pejabat iku untuk angel lho manfaate, nek ora bener. Wong biasa wayahe ana kerja bakti, wah iki udan deres iki. Got-got iki do buntu kabeh iki. Iki yen ora disogroki, ora diresiki banjir tenan iki engko. Suwogroki akhire lancar, aman teko banjir. Manfaat. Lah sing tukang ngogrok-ogrok got ngono kuwi ra wong ra duwe-duwe ngono kuwi to nggih to? Nggih. Nggih. Pak Kapolsek ra ngira nyogroki got wis ora ngira. Pandan rame lho ora mungkin nyogroki got ngono kuwi. Kae sing kulino keploro ngomong betul. Niku. Mulane nek digambarne sing gampang ngeten. Lha wek sing protes iki biasane ora melok urun. Profesi niku bungkus. Lah nek prestasi niku isi. Ngoten no. Penting pundi bungkus karo isi? Ya padha pentinge. Ya padha pentinge. Wong diarani isi iki mergo ana bungkuse kok. Bungkus ya penting, isi luweh penting. Bungkus menentukan penampilan. Nek isi menentukan penilaian. Nek saged bungkuse apik, isine larang. Nek saged bungkuse apik, isine larang. Lah nek mboten saged, timbang bungkuse apik, isine murah, ya luwung bungkuse elek, isine larang. Ngono lho, bungkuse apik, amplop kuwandel bungkuse. Tapi isine tipis. Murah. Ya atok bungkuse amplop kumel-kumel ra masalah. Lah ngono. Bungkuse apik, koper meling-meling, isine gethok mambu. Ya atok bungkuse plastik resek, kumel-kumel tapi isine duwe. Ngoten no. Eh, banyak orang yang tertipu dengan penampilan, lupa penilaian. Kesengsem karo bungkus, lali karo isi. Tak jelas ini meneh. Pesta pernikahan itu hanya bungkus. Isinya apa? Cinta, kasih sayang, pengertian, tanggung jawab. Ngono lho. Pesta pernikahan semegah apapun, semeriah apapun, semahal apapun, miliaran biaya dikeluarkan untuk menggelar pesta pernikahan, itu cuma bungkus kok. Tapi apa artinya kalau isinya keluarga yang berantakan, terjadi kekerasan dalam rumah tangga? Loh, nek artis langsung nyaut. Mbah, mbah. Woi. Woi. Rumah itu cuma bungkus. Isinya apa? Keluarga yang harmonis, bahagia, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Apa artinya rumah api kaya omahe Demit saking apike. Biaya pembuatannya miliaran rupiah. Bahan-bahannya serba kristal semua, impor dari luar negeri. Ya mesti impor di luar negeri. Mosok impor kondawe. Ruangan ber-AC semua, perabotannya lux. Tapi nek isine keluarga sing berantakan, ngapunten-ngapunten. Isine keluarga sing kacau, apa artinya? Karena semegah apapun bangunan rumah, kalau yang di dalam isinya orang sakit, namanya rumah sakit.
Apalagi yang di dalam orang sakit jiwa, namanya rumah sakit jiwa. Sebagus apapun bentuk rumah, bangunan rumah megah, tapi kalau dalam isinya kambing, namanya tetap kandang. Rumah kayak istana, tapi dalam isinya mak lampir, nini pelet, gerandong, jerangkong, sundel bolong, namanya rumah hantu. Ngono lho. Meskipun rumah itu kecil, sempit, gentenge pecah-pecah, nek udan bocor, gak duwe kendaraan bermotor, duwe ini sepeda hongkel, GL Pro genjot langsung protol. Rumahnya gak terima RSS, rumah sangat sederhana, tapi RSS, rumah sangat sederhana sekali, sampai-sampai sulit simpangan, sampai-sampai sulit sendenan, sulit selonjor, sulit sendeklu, sulit, ya sesek-sesekan selalu. Tapi kalau dalam isinya keluarga yang bahagia, harmonis, suami solih, istri solihah, anak-anak zurriyatan thayyibah, itu namanya rumah tangga, walaupun rumahnya gak ada tangganya. Paham? Paham? Buku, kitab, itu bungkus. Isinya apa? Pengetahuan, ilmu sing manfaat. Ngeten lho? Woi. Kula ceramah, ngeten ini cuma bungkus. Isinya kenyataan. Cocok pora omongane karo kenyataane. Ibu, wajahmu yang ayu, tubuhmu yang oke, itu bungkus. Isine kepribadianmu. Apa artine bungkusnya api tapi nek isine mak lampir? Wis muga-muga paham. Nah, engko nek akhlake wis api, yang muncul barokah. Kabeh lak pengen uripe barokah to? Niki modale. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Kalau penduduk suatu negeri, masyarakat sebuah negara mau beriman dan bertakwa, maka niscaya akan aku bukakan barokah yang turun dari langit dan yang keluar dari bumi. Berarti modalnya nopo iman kalih takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki nek di terangke kabeh Bapak Ibu, cacahe wonten sedoso. Cuma wekdale mboten nyekapi. Iman 5, takwa 5. Jumlahe sedoso. Niki cocok karo tembange wong Jawa lir-lir niku. Tembang lir-lir niku lak dipungkasi do surao surak hore. Surak niku tepuk tangan. Bahasa Inggrisnya the keplok. Wong keplok niku mesti tangane loro ketemu, nek tangan loro ketemu mesti driji 10 sing petukan. Nggih napa nggih? Iya, niku jenenge surak hore. Kedua tangan berpadu sehingga 10 jari bertemu. Driji 10 lengkap nisbate wong donga ngoten driji sedasa niku didangakne madhep mendhuwur sedaya wong donga niku lho Bu ngathong tangan loro drijine 10 madhep mendhuwur kabeh ana wong donga Allah ya Allah ya Allah mosok enek wong donga apa meneh donga kok ngene ya Allah dadi uklek-uklek drijimu ambek malaikat ngene sing 5 iman sing 5 takwa. Go diurut. Sing 5 mawon kula terangne, sing 5 utang. Kersane diundang meleh. Niki ayate pun sering kok jenengan pirengke. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa'ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Leh munyaut Allah kaya wong sambat kok kaya utang Allah. Es aku melu lemes nuruti sampean. Lima hal yang harus dilakukan apa saja? Pertama, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Berzikir kepada Allah yang membuat hati bergetar.
Zikir menyebut asma Allah, zikir sing bener, zikir sing ikhlas, zikir sing khusyuk, sampai ndadekke ati gemeter. Wong niku nek zikire bener Bu, zikire temen, mantep, khusyuk, ikhlas, hatinya bergetar. Dan getaran dari hati ini akan menjalar ke sekujur tubuh. Rasane koyok wong gringgingen. Getarannya sangat halus. Sama nyora ngrasakne wong ora patek gelem zikir. Halo. Halo. Wes gampangane ngeten mawon kula pesen lek wonten zikir jenengan derek. Wes misale ana istighosah NU mengadakan istighosah jenengan derek. Engko ana muslimatan fatayatan zikiran jenengan derek. Mpun mboten usah kakek alasan. Aku sakjane yo seneng melu zikir tapi ora ngerti artine kok. Ora ngerti artine ra popo wis budal wae. Jangankan kok jenengan, sing mimpin iki lho kadang-kadang ora ngerti artine. Ya entuk gayane tok. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Artine napa, Mbah? Mbah. Mboten napa-napa ora ngerti artine ya wis. Pokok sampean mantep kuwi yakin apik lakoni. Ora apa-apa. Zikir niku nyebut. Wong niku nek gelem nyebut bakal ketekan apa sing disebut. Najan ora ngerti. Kula sering gawe contoh, jenengan umpami ten restoran napa ten gene napa? Rumah makan. Terus jenengan maca ten mriku wonten daftar menu. Ki kok penasaran aku, ora ngerti ki apa ki kok ana tulisan sambel mercon. Sambel mercon ki apa? Apa sambel sing bahane teko mercon apa piye? Jenengan ora ngerti sambel mercon ki apa. Ndang nyebut nang gone pelayane, "Mbak, sambel mercon." Enten ana 5 menit engko barange rak teko. Padahal jenengan ora ngerti wi sambel mercon ki apa. Paham? Jenengan purun nyebut asmane Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Quddus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin. Gak ngerti artine, yakin kebaikan demi kebaikan akan datang kepada jenengan. Barokah demi barokah akan diberikan Allah kepada jenengan. Mantap. Mantap. Ya Allah. Zikir niku sebutan. Sebutan niku aja dianggap sepele. Sebutan itu punya kekuatan yang dahsyat. Ya dahsyat ya kudu ngono, Bro. Mosok punya kekuatan yang dahsyat. Lembeng koyo banci. Ya. Dahsyat. Kertas iki lho asline ra duwe kekuatan apa-apa. Barang dicetak dikasih sebutan 100.000 rupiah. Kekuatannya dahsyat. Wong arep ora gelem nyoblos ya malah gelem nyoblos kok. Nggih napa mboten? Lho guyu wonge. Kuwi asline kertas iki ora duwe kekuatan apa-apa wong karo bocah-bocah dienggo prau-praunan dienggo kloyopan karo ibu-ibu nggo buntel Lombok nggo buntel Brambang tapi nek dicetak dikasih sebutan 100.000 rupiah malah sakti kertas kuwi. Iso merintah wong dikono apa e manut. Ngono lho. Aku ke Bojonegoro iso tekan Kudus kok. Lha, kain. Kain iki ora duwe kekuatan apa-apa klimbrak-klimbruk gombal mukiyo. Ayo dipasang no pinggir dalan, kei sebutan hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi bersama mbok sapa ngono. Bersama Mbah sapa ngono pokoke. Kuwi gombal iki malah duwe kekuatan iso ngelumpukne wong semene akeh. Ayo. Sing teko iso semene akeh. Mergo ngerti sebutan kuwi lho. Kuwi padahal kain kuwi. Wek dikei sebutan hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi bersama Mbah sapa ngono. Terus karo dikei fotone Mbah sapa ngono. Fotone bocah kuwi lho. Kayak fotone cah kuwi ngono. Fotone Pak Lurah ya ora payu kok.
Botone Pak Lurah payune nek ape pilkades ngono kae. Luwi kain kuwi iso duwe kekuatan sing luar biasa. Nggih napa nggih? Lho ngono. Aja mbok remehke sebutan zikir kuwi. Dan orang akan diperlakukan sesuai dengan sebutannya. Nek sebutane apik diperlakukan apik, sebutane elek diperlakukan elek. Coba sampean mlaku sak mlaku petuk wong nang nyebut sing apik. Assalamualaikum. Petuk meneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Petuk wong meneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Petuk wong meneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Pasti jenengan juga diperlakukan baik. Waalaikumsalam. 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 Ayo kowe petuk wong nang nyebut elek. Petuk wong picek. Petok meneh dobol. Ora sampe 5 menit ndelosor sampean. Jata si wong kok. Mergo sebutanmu elek. Paham mboten? Lho ngono, ora ngerti artine ra masalah. Kaya iki bocah-bocah ayu sing selawatan iki. Iki ya termasuk bagian dari zikir. Mbok kira ki ndang ngerti artine sing diwaca. Babar pisan. Mbok nganti ngelik-ngelik leh maca. Ya gayane kaya gila-gila gobek-gobek, kaya menjiwai menghayati padahal ora ngerti artine. Mughram qalbi bihubbika mughram ya musthofanal mukarram. Artine apa, Mbak? Mbah. Rapopo. Terus baca selawat, jaminan dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh ngono, aku tahu diprotes wong. Selawat ya selawat, ngopo nganggo dilagokne? Zikir ya zikir, ngopo nganggo dilagokne? Wong NU kuwi lho, nek Siti Ghosah. Ra iso muni istighosah kok Siti Ghosah. Nek Siti Ghosah kuwi kok dilagok-lagokne, dzikir dilagok-lagokne, dzikir ya dzikir, ngopo nganggo dilagok-lagokne? Akhirnya tak genahne. Ngene lho Bro, rungokno kupingmu. Dilagokne kuwi siji, ben luweh khusyuk, luweh gampang nyambung. Ngono, luweh merasuk, tur betah suwe. Betah suwe. Ora dilagokne ora betah suwe. Beda kok dilagokne kalih mboten. Tenati niku rasane beda. Ning kuping wae lho rasane ora padha. Maca Quran ya. Kuwi nek dilagokne. Kek kuwi ya perintah kok. Zayyinu aswatakum bitilawatil Quran. Hiasi suaramu dengan bacaan Quran. Man lam yataghanna bitilawatil Quran falaysa minna. Maca Quran ora gelem nganggo lagu sing apik dudu boloku. Tartil, fasih, kuwi dirungokne kuping ya penak ning ati ya nyes-nyes ngono rasane. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Jajal nek ora dilagokne, kek tajwite keliru, makharijul hurufe ora pas. Macane ora lancar pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddal. Keri. Sampean derek tahlilan. Wiyen sing mimpin fasih, cetha, suarane kepenak, gek lagune mantep. Masya Allah, ning ati iki iso tercep-tercep kaya khusyuk nggih napa nggih. Padahal sampean nak ora ngerti artine sing mbok waca to. Lah iya, mergo lagu njajal melu tahlilan sing imami suarane cempreng. Macane ora tepak, lagune jembret kabeh. Wong kuwi janji duwe iman. Kepireng takbiran malam bodho. Nangis. Mergo apa? Lagune kok. Ngoyens kepireng. Apa maneh eling-eling wong tuwa sing wis kapundhut, urung iso bekti, urung iso mulyakne, gek akeh salahe. Kepireng takbiran. Allahu akbar. Nangis. La ilaha illallah wallah.
akbar. Bocah nom-nom ledo nangis kabeh. Padahal Ramadane ora poso lho ndekne. Lho guyu bocahe. Allahu akbar walillahil ham. Nangis apa meneh rondo-rondo anyaran. Mergo lagune. Ayo cobi takbiran aja lagone. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Ya ora merasuk, ya ora kuat suwe. Paham? Heh. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Mekah Madinah. Jamaah yang bludak gak muat-muat, mulanya terus pelebaran, pelebaran, pelebaran. Itu karena di samping fadilahnya, ke sholat yang Masjidil Haram Mekah, witikel satu sewu sholat noliani Masjidil Haram. Jadi jenengan kok sholat orang rokaat no Masjidil Haram, kui ganjarannya podo karo sholat rongatus ewu rokaat nonggone Masjidil Sadam. Di samping niku sing manggil lho Ndan, sing manggil sing adzan. Masyaallah suarane wis enak gek lagune iki. Yo krungu uli langsung pengkorok-pengkorok-pengkorok. Wis kudu jerantal marani. Kepenak banget lagune. Allahu akbar Allahu padha karo masjidmu iki Allahu akbar Allahu akbar sik ana watuke nek ning kono kuwi mo coba misalnya azan orang nganggo lagu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi azan apa nyumet mercon? Ayalah sholah. Ayalah sholah. Sepikire masjidmu dibentongi watu ambek uang. Kok ya diomongi kok ajur sholawatan mulai rungokne toh mulai bakdo isak ngantos jam rolas betah suwe mergo apa dilagokne. Ayo cobi kowe sampean sholawatan aja lagokno dejal kuat suwe ora. Habib Syekh Habibidin, Habib Syekh karo Syekh Hermania, Habibidin karo Zahirmania, ini sealun-alun ribuan manusia tumplek blek mulai jam setengah wolu sampai jam rolas bengi betah dilagokno kok. Habib saya nulis kadang Zuharuddinul Muayyad. Masya Allah neng ati sejeduk jeduk jeduk. Habib ini kok ad-dinu lana wal-haqqu lana wal-adlu lana wal-kullu lana adhahal islam lana dina wa jami'ul kawni lana wa qana. Ayo jajal aja lagone we. Ad-dinu lana wal-haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana anta hal islam lana dina wa jami'ul qawli lana. Ayo nang kuat pirang menit kowe kowe mau lagu lho padha-padha lagu iki kanggo apa iki beda-beda kok sama-sama la ilaha illallah iki kanggone apa iso beda-beda ngono. La ilaha illallah iku nek dienggo adzan ya mau suarane melengking keras.
Asyhadu an la ilaha illallah. Ngono, nek dienggo takbiran kudu sing syahdu menyentuh kalbu. La ilaha illallah. Ngono. Kanggo zikiran bar salat, beda lagune. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nggo tahlilan wis ora padha meneh lagune. Nggo tahlile ndelok-ndelok kok. Nek nggone wong sugih berkate gedhe ya mantep. Lho, illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Berkat gedhe. Nek nggone wong ora duwe berkat gepeng ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Engko nek dienggo nasyid ngono kae ya siji meneh lagune. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malana rabbun siwa. Lho beda ta? Ana meneh sing lagune melas, nelongso nangiske wong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngetutne jenazah Pak Lurah. Nelongso ana lagune ngono. Tenang bro, tenang. Wong digawe conto ora digawe conto ya padha arep matine. Malah kadang sing dienggo conto karo sing ora digawe conto kuwi matine dhisik sing digawe conto, dadi ya ngono. Luwih pokoke zikir lah, pokoke zikir nggih. Waduh, waktune ra nyukupi. Loro. Nambah waktu berarti lembur Pak Lurah. Lembur hitungannya dhewe lho ya. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana. Ngapunten ya. Kula niku benjing jam 7 pagi di Kodam 5 Brawijaya ngaji bareng Pak Pangdam. Duh gak oleh suwe-suwe iki Pak Nen Ramil ngono. Musuhe Panglima. Oh biasa nggih. Pak Nen Ramil sendiri ya wis ketoke rontok ngantuk. Jam 7 saya ngaji besok. Bintang musae. Lah nek serat-serat-serat ngene iki sik nyantai. Ya besok ya perjalananane lo, Bro. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana. Membaca Al-Qur'an yang menambah kuat keimanan. No, wong Islam dikai undang-undang karo Gusti Allah berupa Al-Qur'an. Aja nganti gak diwaca undang-undang kok. Itu undang-undang. Ibarat orang menempuh perjalanan berkendara itu rambu-rambu. Orang berkendara harus ngerti lambu-lambu. Menempuh perjalanan numpak kendaraan ra ngerti rambu-rambu. Kudu ngerti. Oleh ana rambu ngene iki tidak boleh menyalip. Oh rambu ngene iki. Ndak boleh putar balik. Mbok ketoke wong kene ora patek ngerti kok dijak bahasan. Mosok ora paham to? Wong berkendara enggak tahu rambu-rambu. Kacau, mesti kecelakaan ngerusak pengendara liyane. Wong urip nang donya ora ngerti rambu-rambune Quran, ngeruweti tatanan masyarakat. Minimal harus ngerti makna dari tiga lampu. Ono lampu hijau, lampu kuning dan lampu. Ya Allah, banter to sayang. Lampu hijau, lampu kuning dan lampu. Ngono, wong Islam kudu ngerti, lampu hijau kuwi perintah. Lampu kuning kuwi peringatan. Lampu merah kuwi larangan. Lampu hijau halal. Lampu kuning syubhat. Lampu merah haram. Kowe kudu ngerti, iki lampu ijo, wah halal iki, perintah iki, lakoni.
lampu kuning. Wah, ini perhatian nih, syubhat, hati-hati dan waspada. Peringatan. Ini lampu merah ini, eh, larangan, haram, ojo. Saiki akeh wong sing do ora mudeng, akeh wong sing do ora ngerti aturan. Lampu hijau kan harusnya jalan. Wong lampu hijau nang meneng wae. Bidek. Lho ajur jarene. Eh, sama nek kurung ana hayya 'alas shalah. Lampu ijo kebek masjidmu. Hah? Berarti wong kene yo akeh sing oon. Ora ngerti. Embo. Bu. Umpame jenengan gadah toko laris sing tuku sampe antri-antri. Jenengan asik-asike ngelayani pembeli, gek ngitung duit, bati, seneng. Terus krungu azan asar. Hayya 'alal falah. Ayo, milih masjid napa toko? Salat jamaah napa dodolan? Ganjaran 27 derajat napa duit? Yo ngono kuwi kelakuanmu. Engko ana lampu merah yo malah diterjang, malah dilanggar. Ojo ngrasani lampu merah kuwi. Woi. Malah neng tanggane sugih selametan neng berkate gepeng. Lah iya, wong nek pelit ya ngono kuwi. Sugihe kaya ngono gawe berkat kok gepeng. Lawuh iki ndok puyuh disigar dadi papat. Kok ora kiris tangane. Enten mboten sing ngoten niku. Enten iki wonge nganggo kudung rupane abang. Ya Allah, ya Allah. Engko lampu kuning peringatan gak peka blas. Wong ana lampu kuning malah muter-muter no perapatan. Ini sekarang banyak peringatan dari Allah. Tapi banyak di antara kita yang tidak peka. Engko lek wis kena musibah lagek to, marek. Ya Allah. Ya Allah. Wis dikai peringatan karo Gusti Allah ora peka. Nanti kalau sudah terjadi huru-hara, terjadi musibah, lagek do marek-marek Allah nyebut-nyebut Allah. Delok nek wis ana bencana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selamat kami ya Allah, selamatkan kami ya Allah. Oleh ngene-ngene iki modelmu koyo wis ra eling pangeran blas. Kaya-kaya ora bakal ana apa-apa. Pira wene Gusti Allah arep Malik Kudus bleng ngene pira wene. Dikeki gempa dahsyat. Entek Kudus lunas, Bojonegoro aman. Lho ngono. Sapa ngomong kualik? Yo muga-muga selamat kabeh. Mulane ayo do genten ngemutke genten ngelengke. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Nomor 3, pasrah sumarah sumeleh tawakal dateng Gusti Allah. Sak badane ikhtiar karo ndonga kedah tawakal. Apapun yang menentukan adalah Allah, sedaya diwangsulne dateng Gusti Allah. Nomor 2, wis entek wektune iki. Alladzina yuqi apa? Omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe. Alladzina yuqimunash shalah, menegakkan salat. Jangan cuma 5 waktu, setidaknya 7 waktu. Kudus kota kiai, kota wali, kota santri. Sholat jangan hanya 5 waktu, tapi harus sudah 7 waktu. Duhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Jadi kan nak sholatnya pun 7 waktu tuh nggih? Preketek. Rangandel. Wong nak sholatnya 7 waktu ki wajahnya cerah, mencorong. Lagi sing tak depi orang mencorong blas, mencureng.
Ayo diapiki salate, diusahane berjamaah. Kualitas dohir, kualitas batin, salate sing sae. Pun ngantos wani-wani ninggalke salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebagian rizki pemberian Allah diinfakkan. Aja pelit dadi wong. Dadi lek pengen entuk barokah kuwi jangan hanya menerima tapi juga harus mau mengeluarkan, memancing datangnya nikmat yang belum ada. Muga-muga limo niki jenengan saged ngelampahi. Lek iso nglakoni limo niki Bapak Ibu, ulaika humul mu'minuna haqqo. Merekalah orang-orang mukmin sejati. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka mendapatkan ketinggian derajat di sisi Allah, ampunan dari Allah. Niki akhirat. Ning donyane wa rizqun karim, mendapatkan rizki yang mulia. Nek iso nglakoni limo kala wau. Muga-muga wonten manfaatipun ingkang kula aturaken. Kurang ngundang meneh. Estu nyuwun agungipun pangapunten. Keranten wis sak jam setengah kula ngaji. Mun jenengan karek ngrungokne, matur suwun, subhanallah, luar biasa masyarakat Sadang semangate nderekaken hormat maulid. Kula malih kemutan niki nedahaken nek jenengan bingah kanthi lahiripun Kanjeng Nabi. Abu Lahab sing kaya ngono nakale, kaya ngono bejate nganti dilaknat karo Gusti Allah, dan itu diabadikan dalam Al-Qur'an. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Macane ora entuk wa tab, kudu wa tab. Saking gregetene Gusti Allah dan Abu Lahab. Wong elek dipisui Allah, dilaknat Allah, ditulis nang Quran. Elek-eleke wong niku Abu Lahab. Niku pas pireng kabar lahire Kanjeng Nabi, sing ngabari niku budake namine Suwaibah Aslamiyah. Pak Abu Lahab, ponakane jenengan sampun lahir, mijil kakung. Apa ya? Nggih, saking girange, saking bungae. Ya wis, kowe tak bebaske. Kowe tak merdekake wis ora dadi budak meneh. Lho barokah niku lho Bapak Ibu. Niku benjing saben dina Senin, dina pas Kanjeng Nabi dilahirke rak Senin. Saben dina Senin niku Abu Lahab siksane dientengne saenteng-entenge teko neraka. Barokah seneng Kanjeng Nabi, seneng lahire Kanjeng Nabi. Lah wong Sadang kene sak elek-eleke dibanding Abu Lahab insyaallah gak level. Abu Lahab sing kaya ngono bejate bungah lahire Kanjeng Nabi, dientengke kok siksane teko neraka. Apa melih kula jenengan mbuh sak pira ya duwe iman nggih napa nggih? Mboten namung dientengke siksane teko neraka. Insyaallah wong Sadang dibebaske sedaya teko neraka. Ning aja mung seneng tok. Abu Lahab saking senenge bondo bebaske budak. Lan jenengan bondo apa? Urunan damel pengajian sholawatan najan meng 10.000 sik ana catetane nggonmu. Mboten, dadi wonten modale mboten namung seneng mawon. Ya seneng ya kudu. Nah, ngono. Abu Lahab niku mboten namung seneng tok kok merdekane budake. Paham nggih? Paham nggih? Mulane pun lek wonten sing mastani peringatan maulid Nabi bid'ah macam-macam mboten usah dipirengke. Garai mecah belah persatuan umat. Mungkin mulai mbiyen wis budaya turun temurun sing apik ten gene masyarakat. Iki sing termasuk bagian dari penjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Karena Indonesia ini ramai dengan majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir, majelis-majelis sholawat. Kaya ngene-ngene iki lho, Bu. Ngono. Nah wis apik-apik guyub rukun kaya ngene kok malah diprovokasi, dipecah belah ngene-ngene marake congkrah. Kacau.
Mulane desamu kene nek masyarakate pengen guyub rukun, kuwi nek gawe acara ngundang kiai aja sembarangan. Sing model provokasi mecah belah umat kuwi ora usah diundang. Nek iso golek kiai kuwi sing model ngene iki. Ngono. Dadi maksudnya ngene iki ku model pemersatu ngono lho. Ngoten. Ya wes ngono. Hati-hati, nggih? Wes ngono wae. Kanjeng Nabi lahir, malaikat seneng kabeh, menyambut dengan riang gembira, bersuka cita. Makane lek eneng wong seneng karo maulid berarti bolone malaikat. Sebalike setan iki geding ra karuan, benci ra karuan. Eneng wong kok benci maulid, geding maulid berarti bolone lucu sampean. Seneng maulid takon dalile apa maulid? Ya Allah ya Karim, wong seneng karo lahire Kanjeng Nabi yang jelas rahmatan lil alamin, menyelamatkan manusia, membawa kedamaian dan keselamatan bagi manusia. Wis nyoto-nyoto ngono kok. Nung sampean nyambut lahire anak sampean sing urung jelas manfaate anakmu seneng kok. Ora usah dalil to. Ki anakmu yo ireng pisan. Ngapunten ngapunten. Ngono sih ngetokne bunga nang kelahirane Kanjeng Nabi yang jelas-jelas pemberi syafaat, belani nang umat. Ngono lho. Mulane kula wau ten ngajeng matur merengeti Kanjeng Nabi ngeten iki, merengeti lahiripun Kanjeng Nabi, diceritake sejarahe Kanjeng Nabi, akhlake Kanjeng Nabi supaya kula panjenengan saged nuladani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka husnal mahabbah wa husnal mutaba'ah linabiyika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala karban illa nafastah wala 'ayban illa satartah wala maridan illa shafaitah wala jahilan illa 'allamtah wala dhallan illa hadaitah wala mu'assiran illa yassartah ولا مقصودا الا حصلته ولا دعاء الا استجبته ولا فقيرا الا اغنيته ولا دينا الا اديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها ويسر أمورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saestu sedaya lepat lan khilaf kula ingkang dhaif dengan segala keterbatasan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waffaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.